menyaksikan. Atiku rumoso bunga nyawang panguripane warga ini tanti sukur makmur kira kan kaya keluarga kowe sak omah padha ayem tentrem padha manggone ning areng-areng Merapi tapi seneng iya wah kulo sawar ya kan wila terus ya udan ra krose tinggal omah dhewe wis awan ngarep ya. Ya, ya, ya. Atur sama saya kabeh ya. Ya, ya. Panen pari sawah sing wis tadi iso kae. Walah niku to, Pak. Napa meleh nek kula nyawang tanduran kala ijo ngenang durma nika jan subur makmur nggih, Pak ne. Mulane mbone saiki aku karo kowe andung gawe. Aku tak ngeliki tandurane pari sing kula desa kae. Kowe ning omah nitik gabah mbone. Nggih. Mbone kebo undangan tak critan rene. Nak, santri, nggih, Mbok. Tantri, iki mau aku bapak kan juga lagi wae ngrembug anggone arep panen pari wetan iso kae. Kamangka bapak karo sibok wis tuwa. Kowe wis gedhe kan banjur sapa meneh nek ora kowe sing ganteni gaweane bapak karo sibok. Nggih, kersane bapak kalian sibok pripun? Coba kowe ngilik ana tandurane pari sawah sing wetan desa kae ora ketar mung sedelo. Ide-ide prihatin ya, Nok. Nggih, Pak. Mbok nek ngoten kersane kula manut mawon. Ya wis, mumpung isih esuk, ndang budal kono. Nggih, Pak. Mbok kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati.
liar sih ya oma. Lah kowe lek. Alah, mbok mengko sithik. Dikit-dikit sithik. Aku nyampe to. Kowe nyak dikit ning matake lho, wis selesai. Kowe barang yo pinter yo gak to. Yo sithik-sithik. Yo wis, saiki ngene wae. Dikit bareng wae to. Yo, yo. Tak undang adikku ya. Malah beneran kuwi. Mana nak? Mana nak? Tapi jangan joget, jangan bilang arlek tangri ya. Rinolan mengi kulon gedonga supados santri niku dados lare kang pinter.
dibangun miturut kalih tiap sepuh. Lah nggih to, Pak? Ya rak kaya ngono kuwi to. Lagi di alam sedelo wae terus kaya ngono. Ah nggih nyata. Pak, Mbok. Kowe tantri. Kono apa iki? Tak koneng sawah kowe tang desa nunggu pari malah bali karo bocah lanang. Bener kandhane bapakmu nak bali tekan omah kok malah karo bocah lanang. Pripun to niki, Pak Nek? Pak, Mbok. Wong bali saka sawah kok malah dinesoni to? Mbok ditangleti riyen. Hei, cak ngendi kowe? Wani nggodho karo anakku. Sapa jenengmu? Durung kon ngerti kondange Pak Guno, Pak Kerto. Nggih, Pak. Derek nepangaken. Nami kula Aseng. Panjen kula sanes kan oman ereng-ereng meraki mriki apa. Kula wiwit alit mboro ing tanah Jawa mriki jalaran patos panggesang ning Jiwaraga kula. Amargi wonten ing bumi kelahiran kula mriku urip kula tansah boten tentrem, Pak. Banjur apa sambunge kowe karo anakku Tantri? Nggih. Kala wau kula panggihan kalian Tantri wonten ing mergi. Belakane mawon wiwit pisan kula kepanggihan kali Tantri menika kula sampun gadahi rasa tresna, Pak. Malah menawi dipun parengaken kalian Bapak lan Simbok Tantri menika ajeng kula pek bojo. Piye nok Tantri? Kowe gelem apa ora dipek bojo karo Aseng? Kula menut kersane Bapak kalian Simbok mawon. Ya nek wis padha tresnane wong tuwa kanit mangistoni. Oh, kowe guna kene. Kok kesusu saja ana wigati. Wonten tau. Saiki ana ngendi? Mas ten Jawi ta. Mbok coba kon lebur rene. Panuwun. Monggo, monggo ana tamu ta iki. Loh, Aseng, Bapak anakku. Aseng, Aseng. Pirang-pirang tahun bapak goleki kowe. Nanti gedarang-darang tekan tanah Jawa kene. Iya, Pak. Kula sampun remen, Pak, manggen teng tanah Jawa mriki. Yo, rene bapak wis ketemu kowe, saiki ayo bali bareng bapak. Nyuwun pangapunten, Pak. Saestu kula mboten saged. Maaf menawi dipun parengaken kula nyuwun pangestunipun bapak. Amargi kula sampun remen, Pak, kalih pawestri mriki. Boten sanes santri menika, Pak. Aseng, Aseng. Durung mari rasa kangenku marang kowe. Kowe malah njaluk pangestu bapak yen kowe arep bojoan karo Tantri. Ora. Ora. Bapak ora bakal mangestoni yen kowe bakal bebojoan karo Tantri. Nyuwun pangestu, Pak. Nyuwun pangapunten. Niat kula sampun gembleng. Senyadar kepala pun menopo kemawon badhe kula lampahi, Pak. Oh, dadi ngono kuwi to. Pirang-pirang tahun bapak goleki kowe mung cukup tok wangsuli nganggo wangsulan kuwi. Yen kowe ora gelem bari bareng bapak, ateges kowe wani marang bapak. Pun, pun, pun. Anak karo bapak ketemu kok malah padha pati kregejegan. Kula rak dadi sing ora kepenak to ngeten iki. Pun, kula sing ajeng nengahi perkara niki. Kula ajeng enekke sayembara. Sayembara napa niku, Pak? Sayembara adu miri. Nanging kudu nganggo totohan kebo. Dipun. Nggih, kula sagah. Nggih, Pak. Senadyan menika abot, badhe kula lampahi, Pak. Yen sampun sami purun diwiwiti sak menika iki. Guna? Nggih, Kang. Cukupno uga rampe kanggo adu miri. Nggih, Kang. Ya wis diwenehke ben dipilih dijusi san. Dititani lho no. Oh ya wis, iki aku wis ngerteni dhewe. Niki miring sampeyan sing pecah.
ateges jenengan sing kalah jenengan kudu notoi kebo kalian asik. Yo, aku mau kalah. Aku ngaku kalah. Kebo iki tak menehke kowe. Ning yen kowe tetep ora gelem tak jabali, aja nyalahke bapak. Yen besok bakal ana bebaya kang nempuh marang kowe. Kabeh sanggane dhewe, bapak ora melu-melu. Wis, jalu pamit. Aku ora ketok. Guna lan kowe mbok nek tantri lan kabeh kang padha ning kene. Nggih, Pak. Kowe wis padha ngerteni kabeh. Amarga iki mau adu miri totoane kebo. Besok yen ana rejaning jaman papan kene tak wenehi jeneng Desa Kemiri Kebo. Mbok nek toto-toto butuh sak cukupe kanggo ndhawuhke anake sak loro besok. Ing suwau kula ndhawuhaken anak kula kekalih dados temanten nanging dumadakan wonten prahara. Iya. Angin bandak salah mongset saengga nempuh dhateng arah-arahan temanten. Pengarahipun bubar mawut temanten oleh ital sakti wonten patur niki. Inggih, Pak Kyai. Nek ngono ayo padha sisuwunke ana ngarsa Gusti Kang Maha Dumadi. Moga-moga risang pinanganten sare bisa bali kaya dene mene. Ayo cukup kek barang kene kanggo panyuwunan. Nggih. Moga bali.
Ayo. Ayo kudune nyuwun ana ngasane Gusti Kang Murka iki. Amin. Amin. Pak Guna lan para warga kabeh. Nggih, kados kene. Mbok menawa iki dadi pinesti, resang pinanganten ora bisa bali kaya ngene muni malih. Malah nitis ana ing sakjroning watu iki. Kula kanggo pengeling-eling padha seksenana. Watu iki wiwit dina iki tak jenengi watu manten. Nggih. Ayo padha seksenana.